Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Sholli sholata wa zakki malaka summa sum wa'kuf wa hujja wa jahidan nafatukromu. Sholli sholat siro as-sholata ing sholat wa zaki lan ngazakatan siro malaka ing harta siro sumasum maka kari-kari puasa siro wa'kuf lan itikaf siro wa hujjalan munggah haji siro wa jahidan lan jihad temenan siro fatukromu maka bakal mulia siro. Zakaro wisnutur an-nazimu sopokin nazim bihadal baiti ing dalam iki bet sita su'abin ing nenem pirang-pirang cabang fayukolu maka den ucapaken ala naskima ing atase runtuyane perkara takodama kang wis nerima dingin opo ma opo lapad wasyung batu hadiyatu wa isruna lan utawi cabang kang kaping 21 lan utawi cabang kang kaping 21 ityanu sholawatil khamsi iku ngalakoni pirang-pirang salat kang 5 fi awqatiha ing dalam pirang-pirang waktune sholawatul khamsi kamilatan nalikang sampurna. Kala ngandika Rasulullah sapa utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamul imani as-sholatu utawi cirine iman as-sholatu iku salat. Paman maka utawi sapa wong paraga iku bersih. Ngabersihaken sapa man ngosongaken laha kedue salat. Qalbahu ing atine man wa hafadhalan ngaraksa sapa man alaiha ing atase salat bihududiha kelawan batasane salat bahwa maka utawi man mukminun iku kang iman. Cabang iman anu ka-20 hiji teh nyaeta urang ngalaksanakeun salat 5 waktu. Dawuhan Kanjeng Rasul cirina jalma anu iman eta salat. Ciri orang yang beriman itu salat 5 waktu subuh, lohor, asar, maghrib, isya salat 5 waktu. Wasuila lan den takon Rasulullah sapa utusan Allah sallallahu alaihi wasallam an alamatil mukmini saking tetengger iman wal munafiki lan munafik. Faqala maka ngandika sapa Kanjeng Nabi Innal mu'mina satuhune wong mukmin himmatuhu iku utawi cita-citane mukmin fi sholati ku ing dalam salat wasyamilan puasa wal ibadati lan ibadah wal munafiqu lan utawi munafik himatu iku utawi cita-citane munafik persejaan fitu ami iku ing dalam panganan wasarobilan umbean kalbahimati kaya raja kaya wasubatu saniyatu wal isruna lan utawi cabang kang kaping 2 wal isruna lan 20 ada uzakati iku ngawehi zakat limustahiqiha kedua mustahike zakat biniyatin maksusatin kelawan niat kang ditentuaken wahia lan utawi zakat ayan wiya iku yen tangan niatan asahsu iku yen tan niat asahsu sapa wong sapa awak-awakan bikol bihi ing dalam atine syakhsun zakat al-fardi ing zakat fardu walaisa lan ora nana alaihi iku ing atase alaihi iku tetep ing atase syakhsun ta'yinul amwali apa nentuaken pirang-pirang harta faida malaka maka tatkala ngamili sapa syakhsun nisoban ing nisab minadzahabi saking emas wal fiddati lan perak wal mawashi lan pirang-pirang ingon-ingon wal khububi lan pirang-pirang wiwijilan wasamari nakhli lan woh korma wal karomilan anggur wajib mangka wajib alaihi ing atase saksun ayat ba'a apa yentah
Ayat ba'a apa yen tangawahi sapa saksun zakata ing zakate kabeh lil asnafi samaniyati maring pirang-pirang papantan kang 8 awil maujudina atawa kang ana kabeh minhum saking asnaf atau kana samaniyah kal fuqara kaya pirang-pirang wong fakir wal masakini lan pirang-pirang wong kang miskin wal musafirin lan wong kang lulungan kabeh alladzina ya tajuna tegese wong-wong kang pada butuh sapa alladzina limunati sapari maring biaya lulungan walladzina lan tegese wong-wong irtakabat hum kang numpuk ing alladzina aduyunu opo pirang-pirang utang. Kala wis ngandika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma khalatat. Ora ana campur az-zakat apa zakat maing perkara malan ing harta kotu babar pisan illa ahlakatu angin ngaruksak apa zakat ing mal. Wasyumbatu satu lan utawi cabang kang kaping 3 wal ngisruna lan 20 saumur Ramadan iku puasa bulan Ramadan bae yatruka surah kelawan yen ninggal sapa wong sairul mubtirati ing sakakarine pirang-pirang kang ngabatalaken fi ayami ing dalem dinane Ramadan biniyatin kelawan niat fil laili ing dalem bengi Ditaatil maula karena taat maring pangeran minal fajri saking fajar ila gurubi syamsi tumeka maring surup srengenge masal matin serta selamat minal haidi saking head wan nipasilan nipas wal wiladati lan manak fi jamil yaumi ing dalem sakabe dina wa minal agma ilan saking ayan mendem wa minal agma ilan saking ayan ya ayan wasakarilan mendem fi ba'dihi ing dalam setengah yaum kal akli kaya ngumbe wasyurbilan kal akli kaya mangan wasurbilan ngumbe wal jima'i lan jima wasyarbil dukhoni lan ngudud ngarokok al ma'rufi kang den kina waruhi Faida kala mengkatat kelamangan sapa wong au sariba atawa ngumbe sapa wong nasian hale kang lali pasomuhu mangka utawi puasane wong sahihun iku kang sah dalam jamak kapohoan puasa dahar atau minum sah puasana rezeki teman wa inama at'amahu lan nai pastine ngawehi ing wong Allah sapa Allah ngawehi panganan ing wong Allah sapa Allah wasaqahu lan maringi sisiraman sapa Allah ing wong maring inum kama kala kaya keterangan kang wis ngandika hu ing ma as-Suhaimi sapa Syekh Suhaimi fi Lubabut Thalibin ing dalam kitab Lubabut Thalibin Wasum batur Rabi'atul lan utawi cabang kang kaping 4 wal yusrun lan 20 al itikafu iku itikaf wa huwa lan utawi itikaf al-lubsu iku meneng bi masjidin ing dalam masjid biniyatihi kelawan niat itikaf Yusanu den sunahaken kula waktin ing dalam saban-saban waktu yusanu den sunahaken apa itikaf kula waktin ing dalam saban-saban waktu walau wakta karo hatin lan sanajan iku waktu makruh lakin yahrumu tetap ini haram itikaful mar'ati opo itikafe wong wadon warroki kilan abid illa biidni zauji angin kelawan izin bojo salaki wasayidi dan sayyid jadi temenang awawe itikaf kecuali menang izin di salaki yusanu dan sunaken bin mana-mana Wain sohalan sanajan sah itikaf tapi tetap itikaf nama sah. Wali zaujilan wanang kedua bojo lanang wa sayyidilan sayyid ikhrajuhum apa metuakene mar'ah lan rokik minhu saking itikaf. Wa arkanuhu lan utawi pirang-pirang rukun itikaf arba'atun iku papat awaluha utawi kawitane arba'ah an-niyatu iku niat muktaronatan nalikang den barengaken bil lubsi kelawan meneng para takbir mangka ora cukup apa niat hala dukhuli ing dalem nalika manjinge wong wa huwa hal utawi wong sairun iku kang lumaku watajibulan wajib niatul fardiyati apa niat fardu awin nadrata wan nazar fil itikafil manzuri ing dalam itikaf kang den nazaraken wasani halan utawi kang kaping done arba'a masjidun khalisun iku masjid kang murni
Fala yakfi maka ora cukup al masya'u opo masjid umum. Bihilapihi kelawan perbedaannya masya fi tahiyati dalam tahiyat wasali suhalan utawi kang kaping telune arba'ah lubsu kodrin iku meneng kira-kira yusama kang den arane opo lubsun ukupan ing meneng ai ikomatan tegese jumeneng walau bila sukunin lan sanajan iku tetep kelawan oranana meneng bihai suya kunu kelawan sakira-kira anak zamanuha opo zamane ikomah fauqa zaman itu maninati iku tetep ing dalam sadukure zaman itu manina payak pimangka cukup ataro dudu apa mider-mider lal mururu oranana ngaliwat pihi ing dalam masjid bila labsin kelawan oranana meneng walau nadarolan lamun nadar sapa wong itikapan ing itikap mutlakon hale mutlak kafa maka cukup ing wong lahratun apa sanalika pokok tumaninati ing dalam sadukure tumanina piruku ing dalam ruku wana wihi lan sapadane ruku waro biang halan utawi kang kaping papate arba'ah mu'takipun iku wong kang itikaf wa syartuhu lan utawi syarate mu'takif islamun iku islam wa aklun lan berakal wa khulun lan sepi an hadasin akbarin saking hadas kang gede fala yasihu mangka ora sah i'tikaf puman iku itikape wong ita sapa kang kasipatan sapa man bididi syai'in kelawan perlawanan yang sewiji-wiji min saking kabeh na'am sumuhun pala yasihu intoro alam nanya tekalik mau opo ayan semaput biasna ini itikapi dalam tengah-tengah itikaf lam yabtul mangka ora batal opo itikaf wa yusabulan dan hitung minhu saking itikaf zamanul igmai opo waktu ayan wayan kotiulan nerima pegat al itikaf pokok opo itikaf kata tabu'i kaya urut-urutane itikaf birdatin sebab murtad wasakarin lan mabok mendem irata anda tatkala maha sapa wong bihi kelawan sakar wa syu'batul khamisatu lan utawi cabang kang kaping 5 wal isruna lan 20 al haju iku haji wa huwa lan utawi haji qasdul baiti iku naja baitullah bihajin kelawan haji au umroh tawa umroh in kana lamun ana sapa wong qadiron iku kang kawasa biaya jina surahe kelawan nyenta nemu sapa wong zadan ing bekal waro hilatan lan tutunggangan wal hajulan utawi haji ibadatun iku ibadah yalzamu kang wajib ing ibadah wukufun apa wukuf biar patain dalam arfah yauma tasing hijjati ing dalam dina kaping sanga bulan Dzulhijjah awlailati asyiri atawad bungi kaping 10 Dzulhijjah wa tawafun lan tawaf di turin kang andone suci bil baiti ing dalam baitullah saban kelawan pitu yakinan kelawan yakin yadukhulu manjing waktu apa waktune tawaf binti sofi lailatin nari kelawan separo wengi riyaya wala akhiran oranan akhiriku maujud li waktihi maring waktune tawaf wasang yulan sa'i baina sofa ina mendarna sofa wal marwah tilan marwah wasyubatu sadisatu lan utawi cabang kang kaping 6 wal isruna lan 20 al jihadu iku perang ku jihad mal kufari serta wong-wong kafir dini serati dini kena nulungi agama wa kana lan ana apa jihad fi bidail islami ing dalam kawitan Islam afdalul amali kuli utama-utamane pirang-pirang amal kolangan nikah Rasulullah seputusan Allah sallallahu alaihi wasallam rasul amri al-Islam utawi pokoke pirang-pirang perkara utawi pokoke perkara al-Islam iku Islam wa umuduhu lan utawi tihang agama salatu iku salat
Wazir watu sanamihi lan puncake agama al jihadu iku perang. Jadi pokoknya perkara te Islam tihangna agama Islam teh nyata salat, lamunnya tihangna rubuhnya berarti rubuh. Itu merenya. Aina imah tihangna rubuh. Nyangges bobrok. Wa mana hadal hadisu lan utawi mana wa mana hadal hadisi lan utawi mana iki hadis kama kaya iku kaya keterangan kala kang wis ucap ingma asuhaimi sapa Syekh Suhaimi atlu syani dini utawi asal tingkah agama anutku iku ngucapi syahadat ini kelawan syahadat loro ma'al idani serta nekadaken imakna huma kedua maknane syahadaten pala yasihu mangka ora sasayun apa sawiji-wiji minal amali saking pirang-pirang amal ila bil islam ing kelawan Islam waladzi yartafi'u lan utawi perkara kang ngangkataken bi kelawan alladzi adinu apa agama fi la sholawatil khamsi kumigawe pirang-pirang salat kang 5 wa ala syai'in lan utawi luhur-luhure perkara pidini ing dalam agama badlul jihadi iku naon berjuang keras. Naon badul. Iku ngawehaken kekuatan. Fi qitalil kufari ing dalem merangi wong-wong kafir ini suratul islami karena nulungi Islam. Wa mana sanamilan taimana lapat sanam. Fil aslin dalam asal. Ma iku perkara irtapa akan nerima munjuk opo ma min zohril jamali saking gegere onta punduk onta gegere onta kurba unukihi ing dalam parake punduke jamal gulu wayasi ulan sah ayurodo apa yang tadi maksud bil jihadi kelawan jihad pil hadis dalam hadis mujahadah dan nafsi iku merangi nafsu biaya kufaha kelawan nyenta nyegah sapa wong ing nafsu anis syahwati saking pirang-pirang syahwat wayam nahalan nyegah sapa wong ing nafsu anil istirsali saking naon istirsal saking saenake pila zati ing dalam kaenakan wa yulzimu halan nemah kewajiban sapa wong ing nafsu filal awamiri kelawan migawe pirang-pirang parentahan Allah waztina bal manahi lan ngadohi pirang-pirang cegahan wa hadzalan utawi jihad huwa hadza al jihadul akbaru iku jihad kang agung wa huwa lan utawi jihadun nafsi abdun dikuwi utama min jihadil kufari tenimbang saking merangi wong-wong kafir. Jadi pangluwih utama nate nyata merangan hawa nafsu, merangan hawa nafsu. Kira nafsu anu disetir ku urang, ulah urang anu disetir ku nafsu. Orang naik sepeda, sepeda anu disetir ku urang, ulah urang anu disetir ku sepeda. Ya. Lamunnya sepeda anu disetir ku urang kan urang bisa, beloknya lurus, lempengnya lempeng. Tapi lamun urang disetir ku sepeda, urang baru naik ngagerolong, bruksuk. Gitu. Cara orang ge jadi nafsu anu disetir ku urang, ulah urang anu disetir ku nafsu. Qala an-nazim wallahu a'lam bissawab. Ilmiah